Ngapa itu? Menengo. Mundur. Ki aku nesu iku mbane kedupak cangkemmu. Nuwun sewu, Gus. Nuwun sewu Ndara Werkudara. Ndara piye? Leres sampeyan nundung Ndara Sedewa. Ya pancen bener. Sababe ora manut karo aku. Apa kudu ditundung nek wong ora manut? Apa wong nek ora manut kudu ditundung lunga? Apa kudu lunga saka negara Ngamarta kula tak takon? Apa ora iso dikandhani kanthi alus-alus? Ndara Sedewa niku adimu lho, nuwun sewu. Panjenengan kalih Ndara Puntadewa kalih Ndara Janaka menika tunggal wadah, tegese tunggal ibu. Mongko Ndara Sedewa nekula niku beda ibu, mongko ujaring para sepuh, yen kowe tresnani adimu ku alon ki tresnanono ngluwi adimu sing tunggal wadah. Lah kok malah sampeyan nundung Ndara Sedewa niku karepe piye? Niki mergo sampeyan nundung Ndara Sedewa, bapak kula iso kejek-kejek. Mergo Pandhawa ora iso rawuh teng Karang Kadempel jangkep 5 cacahe. Apa itu masalahe? Waduh. Tak ketak-ketak kowe. Aku tak takon aku tak melu nesu. Ngene lah omongi, heeh. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Wus. Mergane Ndara Sedewa nggondhali pustaka Jamus Limasada sing arep diboyong Ndara Sinuwun Ndarawati. Heeh, terus Ndara Sedewa diseneni Ndara Werkudara ditundung lunga. Monggo kowe ngerti to bapak butuh Pandhawa 5. Heeh. Monggo nek rangno siji ki tegese Pandhawa ora genep 5. Ngono ya? Heeh. Lah terus masalahe kowe nesu? Lah ya iki mau. Watis. Ora ana ketoke ora ana sing nggo nesu ya, Tru. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Heeh. Mergo Ndara Sedewa nggondhali pustaka Jamus Limasada. Ndara Werkudara duwe penemu pustaka diparingke Sinuwun Ndarawati. Betul. Ndara Sedewa terus ditundung mergane wani karo Sinuwun Ndara Werkudara. Terus Ndara Sedewa lunga. Heeh. Lah iya iki nesune nggo nendi? Aku dhewe bunek lho kok. Ngene lho. Iki nek Ndara Sedewa ora kondur, iki ateges Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel 5. Ngerti to? Bapak butuhke apa? Bapak butuhke obat. Obat nggo ngobati matamu kuwi. Trombo ora kasar cangkeme. Aku ki mumet dogong anakku ki goblok banget. Wah, wis kowe rasa nesu. Ya nesu karang kowe karo aku ki wis wong loro. Nek nesu karo Ndara Werkudara. Masalahe Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Oke. Rasa suluk. Tak suluk barang ora. Men ketok greget ora. Maksudmu piye, Wer? Lho. Adimu dhewe tundunge maksudmu piye? Monggo bapak mbutuhke Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Apa to? Pustaka Jamus Limasada. Pustaka Jamus Limasada. Aku nek nganti kok bapak ora kelakon didep Pandhawa 5. Nek bapak cilik loro, gedhe tekane mati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Ndara Sedewa. Dumes Dewa ki nom dhewe. Terus kowe luwih tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kok ini suara sapa? Werkudara. Kok ngerti aku? Siramu nutupi kok. Ngono luwih cetha. Ratu kok kon mengleng iki lho. Ora ana ratu kok kon ngene iki ora ana. Ngono terus lho? Yo. Aku sing ora trima. Tantrimane Bagong karo Petruk. Kowe tak kandhake bapak kowe Werkudara kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko takon jenggelek. Aku teko tak lapori, Pak, Pandhawa ora iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara, aku njlentreke ngene, Pak. Bapak terus mari ya, Tra ya. Heeh. Bapak mari nesu kan. Ndaraku ke pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang Jodimati. Pancen bapak waresu arek aku kon mara. Ora wedi ya, Tru. Liyane.
Pamane apa? Nek bapak nganti nesu karo sampean, bapak ngetokke kekuatane bapak. Kekuatane bapakmu apa? Apa ya? Ambo. Apa kekuatane? Apa ayo? Aku ora ngerti kok. Ya iku kekuatan lahir lan batin. Kowe cilaka nek nganti kena kekuatane bapak. Pun pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo gitokmu apa ora? Kowe iki mung batur-batur kok dlangap-dlangap. Ucapmu ning Kedatonegara Ngamarta. Werkudara ki arep kaya ngapa kuwi piyai. Kuwi bendaramu, ora sampenamu dhewe tau naunake. Tru? Padha loro mungsuhe saiki, Tru. Iya. Kowe njagani Werkudara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Lho. Ratu Valentine. Aku iki ping kuwi awake kuwi. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, kowe baliya. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndrawati nambak rengane perut sing Dwaraka. Wis lak mecicil, Bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Tru, percuma wae dhewe padu karo wong loro iki. Karepe Mumpung Sinuwun Ndrawati durung adoh, terus doya ya, Tru yo. Yo. Bekakang nang dalan. Yo, ora apa-apa kok, yo. Manus manik jajalan surtane baune iblis anak. Ratu diancam karo batur-batur harga ngopo parek kowe. Janaka kok tingak-tinguk arep ngopo? kula bingung piyambak Koko Prabu. Teka lampanipun kados mekaten Koko Prabu, kula mboten mangertos kedas kados pundi. Yayi, Werkudara lan Koko Prabu Mandura sajake mireng sarta miruna kelawan Panakawan. Upama dadi panca bakah pisan ya Dimas. Pisan aja nganti dadi daredah antaraning Koko Prabu Mandura lawan Werkudara lan Petruk apa dene Bagong Yayi. Mlayune nek ndi ya, Gong? Aku ya ora ngerti. Aku ade kok klipat lunga. Ayo karamen. Ketok gayenge. Oh, gunung matos ora. Kok men ketok gayeng ora. Ning mestine Sinuwun Ndrawati iki biasane nek tindakne ndi-ndi ngasta kreta. Heeh. Titihaning Sinuwun Ndrawati iki kreta Kyai Jaladara. Iya. Titik wae bane to. Heeh. Tilase. Heeh. Iki. Oh. Ayo kapokmu kapan? Kecandak iki genah iki, Tru. Ha ta, iki lho, Mbak Tipak ban iki lho. Heeh. Tak turute. Ya. Hati-hati lho, Gong. Udu gak, Tru? Udu. Wong gawa bata. Ah mesti kok ya. Wah, wis. Ning mesti ketok ora ada, Tru. Wong aku ki mau kaya seliringan kok ning Ngamarta. Ah iya. Sadol le mlayu. Ape? Aku ki nek ora metu Gembos Asmara. Apa? Kuwi lho lagu sing anyar lho apa? Gembos Asmara. Gubuk. Wah, du gembos lho. Tak kira nek Gembos Asmara, ning Gubuk Asmara ki ora nggo gembos. Oh. Caedan ora. Ha iki terus nek arep dilar goleki. Wah, cilaka iki. Heeh. Piye ya, Gong? Embo. Apa ning Ndrawati wae yo? Jujuk Ndrawati. Nek ning Ndrawati ngrekoso. Ngrekasane Ndrawati ana Ndara Sencaki. Nek kowe karo aku wani karo Sinuwun Prabu Kresna njaluk pustaka Jamus Lima Sada, mungsuhe Ndara Sencaki. waduh. Mudar ya. Heeh.
Mulih wae apa? Weh, mulih kok nek ade omong bapak Pak Pandhawa karo Pustaka Jamal Srimasada ora rawuh ning Karang Kadempel terus mripate putih kabeh piye ya? Sentik ngono. War nutupi nyawane bapak apa? Wah iku sarwaripun jaga. Wah, jan wis. Kok dadi kaya ngene ya kahanan uripe bapak ya, Tru? Aku ora ngerti. Piye iki ya? Wis dipikir alon-alon butuhe mengko piye carane supaya bapak ya ayem. Pustaka Jamal Srimasada ya iso tekan Karang Kadempel, Pandhawa 5 ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa 5 ora jangkep, Ndara Sedewa lunga, ditundung Ndara Werkudara. Piye ya? Apa kowe dandan cara Ndara Sedewa? Waduh, suaraku ora iso cilik. Ngono bapak-bapak iki awas lho, Tru, nek nganti ngerti Sedewane kok cangkeme kekamban ngono piye ya? Ora ngerti aja to? Wah, jana angel ya kok angel iki repot awake dhewe. Ha iya. Bekti kula kunjuk, Ndara. Ha iya tak tampa. Tiba wedhe-wedhe Yayi Patih Angling Darma. Cah bedhok ora. Ngapain? Lungguh ngisor, ngumbek kualat dulu. Ada siapa? Mengo. Wih. Bose. Ngapa ya, Tru? Ah mestine dikongkon Ndara Werkudara. Antasena, Petruk karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gentho iki ayo. Merkoso awake dhewe. Slamet to, Kang. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petruk slamet. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten apa? Aja duwe panyakra bawa sing elek karo aku ya, Tru. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki rawuh mriki lho ya mak tratap to wong kula lagi wae gawe geger ngamarta dikongkon keng bapak heeh dikongkon Ndara Werkudara maune iya terus sampean sagu mah modar aku terus niki mawon niki sing dipateni pertama ampun dipateni Ndara nembe nggih sinau kuwi kuno banget kok kuwi iki. Kadang kala ya masuk wong aja sembuang sing kuno-kuno. Ya. Kowe tak kandhani aku tekan kene iki arep jarwani karo kowe, ngabari karo kowe. Nggih. Kowe digoleki Kakang Raca karo Kakang Antarja. Waduh. Kakang Raca Kakang Antarja dikongkon bapak kon goleki kowe, dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Gatotkaca Antarja, Petruk Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adhiku Yayi Kresna Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngoten Siwa Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Tru. Seto sabar to. Awak kowe ngarep, Tru? Iya. Dadi nek kena kowe sike ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe, Tru. Nggih, aku ngerti perkarane saka bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura aku ki dadi wong sing luput. Oh. Terus ngene wae. Kowe nek perang karo Kakang Raca wani ra? Mbok mudar nek wani. Hari kono niku otot kawat balung mesi kula maju lagi sedhela candak sira kula dikluthuk. Mudar kula. Nek Bagong musuh Garukaca wani ora? Mbiyen wani, mbiyen. Saiki wis tuwa ya wis ra wani Mas. Wani tenan Bagong. Wani ambiyen Garukaca ki kalah karo aku. Zaman kapan? Zaman isih 5 tahun. Isih cilik kuwi. Ha iso, saiki ya mudar tenan. Kalah aku wis ora wani. Nek ora wani mongko iki do goleki kowe. Waduh, cilaka. Ngene wae. Aku tak ngadeg nang kene, engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarja tekan kene men bingung. Carane bingung, kowe tak dandani cara Gatotkaca karo Antarja. Engko tak anggap nek wong loro kae Gatotkaca Antarja palsu. Matuk. Ning kula Antarja lho, Antarja. Aku wae suaraku ora iso gedhe lho, Tru.
Aku Antarja wae. Gah rasa kowe mengarep tok gua ambles bumi nyolongi telo-telo to. Sing wingi urung entek kok saiki arep nyolong meneh. Aku gak kanca. Wis yo. Iso napa Den? Lho, ora iso sebab apa nek ora iso trimo ora urip aku nek ming malik kowe kaya garuk Kakang Garuk Kakang Turjo. Oh nggih. Do ngamet ambegan. Iki ngopo, Gong? Ngampet ambekan kok mburi metu. Wih, jan pirang sasi truk ora bebuang kowe. Kok batang ambune. Wah, mak sentuh ngono, sak bis mambu kabeh. Nggo namu lha iki. Sak bis mambu kabeh iki nggo namu. Niat pancen tak uja kan. Wis ngampet ambegan nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu kocap kacarita nalika semanten eling-eling Sang Antasena titah ingkang katarima gesange bebasan wiji sejati wiji mulya sak ciptane dadi sak sedyane ana sigra tingkem kang netra nenuwun bareng panguwasaning dat kamurweng dat katarimah panuwuning Sang Antasena dening para Jawata ical wujuding Lurah Petruk lan Ki Lurah Bagong Wenteh nenggih Raden Antarja Raden Gatotkaca. Mpun apa? Wis. Weh. Gleleng. Gong, aku wis dadi kok. Wis. Wis nggaya Ndara Gatotkaca. Kowe madhep rene, nggih. Tunggu dhuwur kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora usah basa araku. Iya. Nah, semono kuwi suarane pas. Iya, Dimas. Nah. Kakang Garuk tenguk dhuwur. Kakang Garuk Apa kok dadak jeblok bane? Gatotkaca ini omong ora mak ngono sih ta, Tru? Kuwi rak Ndara Werkudara ora sades to. Gah aku. Kakang Garuk gadangipun Kakang Dimas Antaséna napa Kang? Kurang gedhe. Hah? Kurang gedhe. Waduh, aku rekoso tenan, Tru. Aku mau ki Antarja wae kok. Wis dadi kok kurang gedhe. Dimas Antarja. Dimas Antaséna. Kurang gedhe sithik. Dimas Antaséna. Diantepke. Dimas Antaséna. Suarane dicethake ora didokke sithik. Wah. Wah, Gatotkaca kok jenes. Minggir nyuwun pamunten Kamas nyuwun kampunten. Kamas-kamas dengkulmu mlocot ora. Wis ngene wae, engko sing tak jak omong Kakang Antarja. Kakang Garuk ora usah melu omong. Iya, Dimas. Ora usah omong. Ora bakal omong, Dimas. Bagine Demes wae. Iki engko ana Antarja Garuk tekan kene, nek aku pokoke ngaku sampeyan sing asli, tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-dang tuwa. Iya, Dimasku lho Prayoga Dimas. Ngono ya Kakang Garuk. Iya, Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Konangan nek biasa konangan suaramu ki khas banget Iya. Untir bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe atau untar-untir wae. Sing lemu kok ming kowe tok liyane do kuru-kuru.
Wis dinteni kene, engko nek do tekan kira do kaget kabeh. Iya Dimas. Kurdo sroma bangga wakut gati nyomawukat gati nyomawukyat omong ira wang-wang gugu karepe Dimas Anasena karepe si Adipi lha kok dadi kaya ngene kahanane Dimas iki piye lha kok dadi kaya ngene kahanane kok sik aku wis mau iki ora tau pisah karo Kakang Antarja Kakang Garuca kowe ditimbali karo bapak dikongkon karo Siwa Mandura aku ora tau pisah lha kok dadi iki eneng Gatotkaca Dimas iki sapa lha kok wani membo rupa lawan pun Kakang iki sapa Dimas wis rasa Dimas Antasena iki sapa iki? Kok wani modho rupa, modho rasa karo pun Kakang. Sik Kakang meneng wae iki kok dadi aku bingung. Kono Antarja loro ana Gatotkaca loro iki karepe piye? Monggo nyatane aku ora tau pisah karo Kakang Gatotkaca Kakang Antarja. Kok iki ana Antarja Gatotkaca sing teko ning papan kene cetha kulit telik Mangindrajala ingkang memba kadangku loro. Yen ngono apa kelakon tak jotosi wong telu. Aduh pasti aku. Ya, gampang to. Ula kok ming gampang banget Dimas. Kampusi wong loro kae iki gampang kae iki cah digdaya ning nuwun sewu. Kurang pergaulan. Iya Dimas jengkulmu mlocot kuwi. Wis ora ana mungsuhe kok Dimas. Ayo salin. Salin, Gong. Hah? Salin. Mbok aku tak ngene iki wae. Arep ngopo kowe iki ora? Salin ngono. Wah, ora nggo gamelan barang ki piye iki? Kecekel e, Truk. Tapi arep dadi Gatotkaca kok emoh salin ora. Kaya asik e. Aku dari Gatotkaca dadi ganteng banget e. Ayo golek-golek cewek. Harus niat momen yang mengarep sapenake dhewe ora. Wis. Ning iki urung rampung. Lah terus kaenggo nek wong loro kaenggo do kandha karo Pak Di Baladewa karo bapak. Kula didandani Baladewa niki men Werkudara, men modar ha. Aku dandani Werkudara, Ndara Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa karo aku. Bres. Aku Baladewa ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Parsane jajaran sertane bawana. Ayo, iki nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo nata Mandura Prabu Baladewa maning pituwasi Joltra nampa krasana. Wah, adalah persis. Aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba to. Ana semane jajaran sekitar bawana iblis sanad bodhe jajaran. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasan to Baladewa. Hah? Baladewa. Kowe mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani pituwasi Jawa. Ora iso, ora iso. Aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih. Yo. Bagong bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean Antasena. Heeh. Ya pokoke dadi bapakku sementara.
siap. Ning yo ngenteni dhisik, engko nek kaene ora do lapor kowe tiwas tak dandani dak malah gleleng. Dinteni dhisik. Engko nek ana swara wong sumbar-sumbar Siwa Mandura nesu, lah kowe tak dandani. Lah terus mengke nek Siwa Mandura nesu, kula pripun? Lho, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek riko nggawa Kyai Nenggala, Truk, kowe tak dandani cara Baladewa ki ora ming tak dandani tok. Nindakne kekuatan lahir batin. Dadi kowe ya digdaya. Atus nek Ndara Werkudara nesu, amen tandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan yo. Kekuatane diwek Petro kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa tresna-tresna iki. Ayo nyatane ngono kok ora apa-apa. Hei, Petro kandhong bolong. Bagong kowe menyang ndi? Wah, dalah kowe wani nunggu karo Tindhayi Prabu Durawati aja lakon dosa. Ponangan Baladewa bontot ana krincong sikilmu. Lah nika wis bengok-bengok. Nika wis bengok-bengok. Yo, kowe gedhe ngampet ambekan, beto dadi ayo kowe. Ning iki aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njowo mrene nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke Werkudarane ra dadi nih ketoke. Ora dajari lah. Aku ki wis kaya dadi kaya ngene iki ngrekoso ya asem. Ya wis kurang gedhe kok. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet ambekan swara weteng. Gedhe ta? Gedhe ning mambu. Mau gedhe kok mambu ra. Oke wis. Wah. Kurang gedhe neh. Sithik, Kas. Wah. Gedhe ki sithik. Cengele rada didingloke cengele. Wah. Wis kurang sithik neh wangun, Wah. Baladewa kakangku. Kok munggah kok. Aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah mah ora gelem munggah, nek dinengke mah munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya, Truk. Wis kono do rembugan. Awara mlebu bumi. Iki diloske lho sak iki. Heeh, wah, entasane ora tanggung jawab iki. Ya ora apa-apa, diniati wae le. Ah iya. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Siadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh sing nekani. Iya. Aku wis samapta ing gati sawiko ing diri. Ora munggah medhun. Ajeg. Angel. Diajeke iki angel. Ati saya nek nganggur sedhela kon ajeki angel. Mesti medhun dhewe. Apa? Wis pokoke engko didepi wong loro ya, Gong. Eling sadar kowe sandhanganmu Werkudara lho, ora ahok-ahok. Eling nek kowe Werkudara. Pokoke aku tak nyawangku ku Pancanaka terus. Aku sadar nek aku Werkudara. Ya. Nek wonge tekan kene nek perlu rasa omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya wis ngono. Ponokawan. Kowe padha menyang endi kowe? Kecandala bontot ora krincong sikil bokane ayo.
Werkudara sare. Wah, setan. Ana sing padha rupa karo aku. Njaluk tak untapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sak kepenake dhewe? Ayo lunga. Lunga. Kowe iki dikon Baladewa sing kuwi kok ya manut to ya? Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe iki sapa iki? Weh, ya. Takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawur aku Baladewa. Sing mburi kowe sapa? Satria ing Jodi mati. Raden Werkudara, cangkemmu gendi. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae, nek padha ya dijolke. Wis canda iki. Wis kecekel Werkudara. Iki sing nang arep iki iblise Petra iki. Weh, waton bener nek bedhek. Lah kok tadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Soke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, dalah. Petra ora ganti ujube greten kula jeblok sama tandangi karyane. Werkudara irunge nganti mencong. Sik, benake sik. Ayo ngomong nak nggo topeng e. Wah. Sopo kowe ngaku nganggo sandangan Werkudara? Wah. Aku Werkudara. Wah. Werkudara apa sapa? Werkudara. Kasatriyane ngendi? Kasatriyane Jodimati. Bojone pira? Bojoku ana 3. Waduh. Wah, duwer. Barang pun Kakang Prapta ning negara Ngamarta lah kok dadi suwung ora ana wong. Nggih. Ning metu saka Ngamarta tampel wates negara, bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan. Nggih. Ora pati nduga mono lah kok dadi kae kok Prabu Mandura kok perang karo kok Prabu Mandura. Werkudara perang karo Werkudara. Dimas, kowe misah sing endi? Kula tak misah karo Prabu Mandura. Aku tak misah Werkudara ndak ora rampung-rampung kedadeane. Ayo amo. Amo yo. Iya, amo. Koko Prabu. Koko sare. Koko Prabu.
parabatanipun ing Rayi Tadah Wadana. Kula aturi sareh ora Bu. Sareh piye? Ora trima aku ngatasi nata mantra Prabu Balatir kembali karo menungso jajalanan. Setyaki, kathahipun Kakang Dimas Setyaki. Ora Bu. Kula kok ngantos bingung menika ingkang pundi? Mas Padano Setyaki. Mas Padano. Pun Kakang kuwi duwe ciri gethek andeng-andeng ning dhuwur mripat. Iki Baladewa sing asli. Andeng-andeng ning dhuwur mripat culekan mitane kuwi. Iki Baladewa sing tenan. Aja ngawur aku Baladewa. Aku Pak mati. Sabar, sabar. Mboten sami sabar lu jotosi kabeh. Sabar. Ora Bu. Piye? Kula ngantos bingung menika ingkang pundi. Aku Narendra Mandura, pun Kakang ing sejati. Setyaki aja percaya. Aja percaya. Pun Kakang ing sejati pun Kakang kedunungan Kiai Nenggala, Kiai Alugara. Aku sing duwe, aku sing duwe. Samenika ngaten mawon, samenika ngaten. Ingkang kagungan pusaka Nenggala dipun dalaken. Dipun dalaken. Ora percaya karo pun Kakang. Iki Kiai Nenggala. Mapane ning ebek-ebek. Ora bulat ngedalaken Kiai Nenggala. Weh, dalah ngece arek. Iki Kiai Nenggala. Baladewa kok nggawa geraji. Setyaki tak kandhani. Iki golek gaweane sang Raja Majapahit. Mula pun Kakang buka pemotongan kayu jati. Sik jane kowe iki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Pun Kakang ki Ratu Mandura. Pun samenika ngatri mawon. Kok Prabu Ndrawati lenggah wonten mriku. Sami nyuwun pambiyanipun kok Prabu Ndrawati sepatu saged nengahi perkawis menika. Ya, lho, Yai Kresna malah ning kono. Inggih. Waduh, Yai kathahipun Kakang. Wajan. Perkudara, wes ayo. Dimas. Coba bisa. Wah, itek-iteke men mutar sisan. Oh, coba bisa Kresna. Ben aku ben mutar. Wong kalah kok ngleleng. Wah, jeliteng dengkulmu atos kuwi. Kowe kok galak karo aku Kresna. Aku adimu Jodipati. Iya, aku ngerti nek kowe iki adiku lanang aku ngerti. Lah rak ngono. Kok Kudara kok larak ngono iki cara ngendi to? Kudara? Nggih. Sabar ya Yayi. Wah. Gaisen karo kere. Wah, diece dino karo bujuting batul ketibal. Ora salin. Cuwek kok Pancanaka mudhar sisan kowe. Wah. Kresna, piye? Tolong lindungi aku. Werkudara kok njaluk perlindungan ki cara ngendi? Wah, kono nganggo kuku Pancanaka. Aku ora duwe kuku. Lah kuwi mleno semono gedene kuwi. Mleno iki basa ngendi? Lah sing tok jepit ki apa? Gedang mentah. Gedang mentah kok dijepit sak penake dhewe ora. Iki piye lah kok dadi kahanane kaya ngene iki piye Werkudara aku kok ora ngerti. Kresna aku njaluk pengadilan Yai.